ya kan. Dan wis posisi koyo ngene 6 wulan, wis duwite entek-entekan. Terus nek aku ngomong bagianku ndi opo? Gedang goreng iki ora katene nyampe. Arepe mbok uncalno gedang goreng ambek kopi. Sajene, ya kan enggak mungkin. Aku mikirku apa ngene lho, Ko. Apa melesat ning Makau ngono sik kopi ya aku. Yo Tolong enggak, Ko? Aku termasuk. Tolong enggak, Ko? Enggak. Tolong enggak, Ko? Enggak, yo iso. Tolong enggak, Ko? Ayo. Yo intine ya sampean iso kantonis, sampean wis suwe nang Hong Kong. Yo kudu ngambil pelajaran dari perihal ini tuh harus ngambil pelajaran. Ya, bahwa segala sesuatu jangan dipercayakan kepada siapapun sampai nyatakno dhewe. Paham nggak maksudku? Mumpung paspor gurung mati, jek urip, ya lakukan sesuatu. Nek anjane sampean kepingin. Ya lah, Ko. Aku sakjane 6 tahun ora pengen mulih iki sirku tak tutup-tutupne sak katek-kateke yo malah kon mulih ning Indo. Kan yo gak masuk akal batinku aku sirku arek res ning ngene Maka 2 bulan apa piye lagi mulih Indo. Dek mending ngene. Aja mulai anu lho, kalau mulai Maka lho, kowe ngene. Ketoke koyo mengancam ngono kuwi mesti mengharuskan mulai ning Indo. Baten aku. Kok ngene yo. Liyane lho iso mulih ning Maka lho iso. Iki kok nyapa yo? Padahal aku wis medical, wis opo. Waduh, kingko piye kingko aku. Iso balik duwite iso balik setengah apa gak. Tak umpane abang-abang lambe mbuh setengah mbuh piye. Saiki aku takon ya. Saiki kan aku takon. Duwe resit ora? Kabeh iku nek ditakoni resit nek agent kan mesti enek resite to. Tanda terima duwe ora? Enggak enek, Ko. Daerah belum buka lho, Ko. Wis ngisi ngobeling ae, Mbak. Oh, toko ya Allah, Ko, melas kok. Loh, lha piye? Terus aku isone opo? Hah? Ayo, melas aku. Mosok ning Indonesia koyo ngene tok, ndang pengen ndang budal kerja. Iya, ndang budal nang Makau kan gawean akeh. Makau domestic helper, telepon. Hei, dadai singsang. Aku kerja ya, oke. Aku budal ya, budal. Karena kalau di Makau kan gak enek tiket di tuku majikan, gak enek budal dhewe nyampe kono baru nyampe kono green card. Ya, lamkat. Mari lamkat terus mari yo baru nang kono setahun baru ngono geser nang Hong Kong. Ngono lah pintar sih. Aku mau nanya, Ko. Saumpamane aku kembali lagi ke domestic helper enggak apa-apa to, Ko. Aku kok wedi masalah to, Ko. Karena akan bolak-balik anuku kan melakukan imigrasi lho, Ko. Dokumenku, Ko. Nek sampean wedi, sampean iki nyolong nang Kaibo terus diproses. Nah, itu baru sampean wedi. Paham enggak? Lah nek sampean ora nyolong ya kan. Nah, kalau nyolong misalnya ya, kalau sampai nyolong terus masuk kantor polisi, masuk sidang baru ngapain sih wedi gitu loh. Sampe ini ra tau ndelok kontenku makanya wedi. Enggak kok. Butuhku meruwi dadi kaya kanca-kancane iso terbang, iso budal, kaya liya-liyane kancaku lho KILSL. Aku lu 1000, aku lu 10 restokane. Aku ya pengen nyusul ngono kuwi to, kok ternyata kok dhek berbelit-belit ngene. Delah aku lah agensi sing ya mungkin ya tinggi pelajaran bagiku, yaitu. Karepmu lah, Mbak. Ya Allah. Wis sakarepmu. Iya, makasih ya, Ko, ceramahe, Ko. Ya nek anu tak nggih pelajaran. Ya nek terah dene iki mental aku ya wis arep proses lain nih, sakmene domestic helper ya mlebu. Ngono ae. Wis sakarepmu. Makau iku ya iso. Wong iso kantoni se Makau ya kenek. Makau malah ora nek potongan. Paling tuku tiket dhewe. Ayo, makanya kuwi, Ko. Ya wis makasih ya, Ko ya, tentang ceramah Ko. Aku sego nek ngene, Ko. Yes, piye karepe kono. Sesuk tak konfirmasikan kembali piye. Oleh ijal apa gak dari abang-abang lamise piye.
Jelas gak gelem lah. Iya. Ngongkong ora enek sing gelem duwite dibalekno. Paling aku Iya, ae. iya. Aku ae menungso sing kurang gawean nek wong gak beres duwite tak balekno. Ya Allah, kok. Oke. Aku padahal ki ya wis anu kayak gitu omong lho karo Jerry. Aku kan ngerti kan sama Jerry. Jerry sopo? Jerry sopo? Jerry Prasetyo. Gak roh aku. Kenal lah. Monggo Sandro, lu ora kenal langsung rut. Kok iso gak kenal? Nek aku kan yo gak roh, tapi nek dhek ero aku ya alhamdulillah matur thank you. Ya tahu lah. Alamak. Tapi gak kenal. Ini nek mlebu SLS, engko nek dhuwitmu akeh, mlebu nang ngene Ko Sandro lho. Amanah kuwi. Dek ya sering ngono kuwi ngomong. Lho, Ko Sandro saiki buka SLS kok. Aku ya ora ngerti, mamane kan iya ya. Urung semarak iki ILSL. Belum semarak kaya Amit kaya jenengan, kaya sing liyane YouTuber liyane ngoten ta cuma sik kondang-kondang lah zaman dulu iki sik rada urung pati tersohor kaya iki wis viral tenanan ngoten lho. Dadi ku dekmu ning ngono. Kok Sandra saiki buka lho ngene ya. Genah kuwi ngene. Iki Takim Mustaqim ki kaya ya pengen juga tapi kan belum finish jarene. Aku kan ya wis nganu CV ning ngene Ko Sandro lho. Alah kuwi lho aku ki ngono. Nek terahanu ngenteni awakmu finish aja ngebreak. Aku mah muni ngono. Tapi Mustaqim jarene wis mlebu CV ning ngene jenengan. Aku ki gak iso eling siji-siji ya, Mbak. Sorry to say sekali lagi. Karena wong nglebokno begitu enek sing gelem kayak ngene langsung tak uncalno. Lah terus company ini langsung nelpon wonge dhewe. Lah aku nek gak dikandani, nek aku gak digoleki karo sing Mas aku diterima wis matur suwun ngono aku ya gak ero. Dan aku gak terlalu peduli. Aku kadang-kadang ngono iku, Mbak. Gitu. Kecuali aku dhewe sing proses lho ya. Aku soalnya nek wong loro sing tak proses dhewe. Cuman karo majikane wis wis 12 tahun kerja. Terus habis itu Yukfong. Jogo Yukfong siji, sing siji toko roti. Sing siji toko roti. Nah, iki lagi ngenteni. Ketoke mereka belum masukkan ke labor. Maksudnya perusahaane kurang didaftar nang labor. Nek penggawean sing wis nang labor kan wis enek. Biasanya cuman selesai kelar 2 bulan. Itu pun kalau perusahaannya sendiri yang ngurusi ya bisa minim biayanya. Tapi kalau lewat agent mesti agentnya njaluk duit. Enek sing njaluk 20.000, enek sing njaluk 21.000 nang gone company-ne. Lah kadang company-ne dibilang aku mau bayar, piye nek mbok lewatno apa nek areke kon bayar dhewe prosese. Kadang enek sing gelem, kadang ya ora. Jadi permainannya kayak gitu. Yes. SLS iku. Jadi kesepakatan antara agent karo apa company-ne. Nah, sing dikorbanno kalian-kalian. Karena kalian wis ngerasa butuh, wis gak apa-apa lah bayarane sakmene yo tak bayare, kadang-kadang enek sing muni ngono. Terus kemarin juga ada yang jadi asisten chef yang bagian ngiris-ngiris dan prepare nang restoran yo wis enek siji. Cuman gurung sempet tak apa gawe podcast. Soalnya winginane cleaning service 3. Ternyata tak lebokno interviewne arek-arek, datane arek-arek iku 14 biji, sing dijupuk mung 3. Lah 3 sing siji gak gelem ngebreak. Sing loro gelem ngebreak, nunggu nang Indonesia sing gelem ngebreak. Ya akhirnya visane medun. Terus laporan nang aku, "Wis Mas, aku wis mlebu." Ya aku kesel ngene-ngene, tapi ya piye dilakoni ae. Ngono sih. Iya lho. Tapi aku nek sampane aku stay ning Indonesia enak coba aku. Bayarnya berapa? Loh, nek aku kurang ngitung bayar, sing penting CV-ne enek, video kayak cuci kene enek, biodata enek kan tak uncalno. Terus nomor telepone. Terus sampean dhewe sing ditelepon karo perusahaane. Kan beres. Ngerti enggak sistemnya? Sistemnya ngono.
biodata, Hmm. video Kaisujike, tapi video Kaisujike ini beda, ora koyo aku video Kaisujike ini beda. Aku pengen naik level ngono. Aku domestic helper. Biasane nyambut gawe nggone majikan. Nggone majikan 24 jam. Standby gaji 5.000 tak belani. Apa meneh companymu paling kerjane paling suwe 10 jam. Lembur-lembur 12 jam. Bayarane 14.000. Bayarane 16.000 apa ya aku kepingin. Ditantangi ngono, aku basa lancar, aku ngerti nek dijak omong. Ngono. Oh, mempak. Ngomongnya ngono sing iya. kendel. Berarti kaisiune nggih, kaisiu anu perkenalane ngoten niku. Iya, kendel. Jadi aku 15 tahun nang Hongkong misalnya, aku 7 tahun nang Hongkong. Aku bahasa Kantonis yo sithik-sithik, bukan sithik-sithik ya akeh omongan yo ngerti, awakmu ngomong kemungkinan aku yo ngerti. Nek gelem interview ya aku seneng. Ben ngerti rupaku, ben roh aku. Lah jadi ditantang. Aku ngerti nang Hongkong golek karyawan angel. Mangane wis kowe ora bakalan getun nek nge-hire aku. Aku tatak, aku gak menye-menye ngomong ngono. Aku gak kau-kaucan, aku iki butuh duit. Nang negaraku golek duit angel. Ngomong ngono ora yo. Oh, oke. Piye? Ngomong ngono apa ora yo sing yo terus piye iki ngono. Ya sik tak ngomongnya jeneng. Nek iso nomormu piro? Aku ben langsung ngomong mana mbak awakmu. Aku dihapusi karo agent ping 3, ping 4. Interview batal. Kono ngono pisan nek misale interview. Ngono lho. Mbak, sing pinter titik ah. Le memang ah. Nggih. Mempak ya. Wis? Oke? Nggih, suka kok. Makasih ya, kok. Nek sampean njaluk. Nek sampean njaluk yo gawe biodata, gawe video, gawe Kaisujike. Engko tak uncalno nang mereka. Tapi masalahnya mereka kan njaluk bahasa Inggris. Sayange sampean gak yo engko tak gaekno konten sampean deloki dhewe piye carane. Kantonis gak iso toko. Aku memang stay Kantonis. Lha saiki sing dijaluk bahasa Inggris kok. Saiki sing dijaluk bahasa Inggris nek Kantonis tanggone labor departemen akeh. Ngono. Kantonis berarti gak mlebu iki. Ya akeh, ya mlebu. Cuman kan sampean gak ngerti carane. Paham gak? Akeh ewon gawean. Ya iya. Cuman sampean gak ngerti, makane tak gaene konten sik ben sampean kok ngerti. Oke? Oke, makasih ya, Ko. Siap. Makasih. Siap. Oke? Nggih. Oke. 6 bulan di Indonesia, mumendase ya, mental bolak-balik. Ya wes piye? Pelajaran buat kalian semuanya yang lain, tetap semangat, keep stay tune YouTube channel, see you next video, bye bye.